Kita. Ini setengah songket belum. Jangan sih, ayo. Sekolah. Ayo. Lanjut. Tinggal aja. Aman gini udah telat. Ayo. Balik. Ayo. Iki bocah jane ket mambengi ra mikir bali iki nang ndi wae lunga jane. Ra memper jan persis kaya bapakne. Tak golekane kan ngalor jajalan nang gerdu. Iki ora dilulu ra mikir bali wis kawak ra ngerti kawake gedhe ra ngerti gedene. Ora ajar ora mati lu. Ora Bu. Nang kono kae Bu. Oh, aduh kurang ajar tenan. Kowe sawan yo, ket mambengi dolan ra mikir bali, nek ra digrojok ra mikir bali, tak grujukane. Awas yo, nek ra mikir bali. Tangi ra mikir tangi. Oh, Apa sih mak sini aku digrojok sik turu penak-penak sih. ra mikir bali ket mau lunga wae. Sini lho mak, kae didorokke wong. Lah men. Nah, kene wis bengi jam 09.00 ke Bali ra malah bendino tekan awan terus nek dolan nek rung Padang rung Bali. Wis gede ketik golek mamake kan blek bengi-bengi berpuji waktu. Oh, kaya kono kuwe to nek dolan bendinane. Put, awas kowe ya put. Ngeyel kowe iki nek dolan nek jam 09.00 Bali ra Bali. Bisa nek Bali ni awas kowe. Ano, orang merang dok. Hai, Bu. Ada di dalam mama ini si Koko Londo. Apa? Kenapa toh? Masa ibu orang ngerti sih? Mambang ini lo rame banget, rame-rame masih berapa ya? Oh, lagi? Kalau ngajar kan saya kayak kono kok. Alah, kan dasar landak coba. Dasar kayak kono, gue sih senang loh. Ya sebuah ya, kalau enggak sama ketemu. Bocah, kene wis bengi jam 09.00 ke wayahe Bali-Bali. Ora malah tekan ya kene di Bali. Ampun. Bocah kok nek lunga ora tono. Genahe. Pak iki, Pak. Iki lho Pak anakmu, Pak. Iki lho Pak anakmu, bendina dolan. Ya enak di Bali ora tau ngerti iki. Rewangi gawean omah. Ora dibalani lho. Cah lanang ngono apa ben? Lanang ra wedok iki padha wae. Pak iki, Pak. Wis jauh sih. Nangane. Dikope diomongi digotekke delok bapakmu. Mak wis awane lho. Wis dadi contone wong sak RT anjene anake berung, nek apa-apa sisi sama bapakmu. Apa lho jenenge cah bocah. Ora apa-apa, ora Ayo Pak, apa-apa. aku dhewe wae kok ngerjukono mang. Ya wis Nek kok bendina belani anake sing ora tau bener, ngerbengi dolan ora tau goleki. Ngertekan ya ini Bali. Wis. Wah, sing penting dibayar menes sole. Assalamualaikum, Pak, Bu. Waalaikumsalam. Man bisa no. Man kakek. Wis ayo mlebu atus satu sebre. Terutama gak kelurahan we. Pun saya Pak, kula badhe nyuwun tanda tangan. Ayo pundi Mas? Iki kula saking warung nggih mawon. Bener kan iki sik jan cah lanang aman. Yo, yo pedhen napa niki? Iki kula jeng keperluan pindah domisili. Oh, mbok nikah ya Mas, tapi ngali. Badhe merantau napa teng ngene calon ini? Nggih merantau, Pak. Kok dereng nikah jan? Kok nikah Mas? Wargane mriki sithik. Lah niku anake kok digojok yang napa niku, Pak? Biasa jan. Koyo aku mbiyen lah. Mas ya tau nopo Mas? Iki ono. Kayak darah Sampun iki. Monggo rabi ndek anak. Sumoti kok kae luwih parah malah. Wis yo. Pun Pak niki sampun to, kula Nggih. tak ajeng pamit. Nggih. Tene rokok nggih, Pak. Oh, apa ya? Niki batang. Aduh, suger mana? Isra apa matur sana Mas? Nggih, Harus sama-sama. gerakan. Nggih. Oh, pangkat tinggi. Oh, alah, RT kocrok. Wis, duwe bojo, kaya ora duwe bojo. Mbah-mbah dhewe, riko dhewe, sing wedok malah nglayang. Wayah Bali yo, kali kok turu. Madang, wis. Padha kali wae. Dah, lanang rambut peni. Wong lanang jenenge wae, arepe iki.
Yo ngerti bojone meh makat kerja. Ambok disiapno seragame. Kowe bajune gawake maem. Dadi sing kerja ki mantep. Jam iki barang wis meh telat. Atus yo mangkat kerja. Wis lah. Telat iki. Wis. Ma. Ya. Ma. Mangkat kerja. Ya. Hati-hati, Pak. Oh ya jelas, hati-hati. Ulangin itu berkenan. Bener. Berkecim sih. Nggak usah pakai timun. udah Oh, biasa. pakai timun ya. Ya, emang kok dimasak kayak pindang ya? Oke. Pindang sambel. Ya, oke. Yo aku di servis di sini kan bengkel. Itu udah tilangnya tadi kerja. Ya. Mati ya, Mak. Ya, hati-hati, Pak. Oke. Ini gede, main. Put, Putri, aku kangen. Put. Pita. Aku kangen banget. Ini kayak sih. Kenapa ya? Jadi aku nggak oleh ke Bandung gue ya. Allah ya ampun makasih. Kok jalan-jalan ya? Cimam. Iya ini Bandung. Ke Bandung ki aku dolan-dolan nang daerah Bandung itu lah, ternyata rumah itu indah banget, apik banget ya loh. Aku pengen menang. Ya ampun, bisa kalau kau ya Rona ya. Ngomong-ngomong kiro ki, jadinya ini dia curhat kayaknya rasa dihubungi seminggu. Nah, karena kan boy kita kan kayak kira balik lah. Lah ini cepet aku orang ning kono kuwi sanding bakal bakso boncengan karo cawe itu. Siapa? Kurang ngerti aku. Mungkin Mbak Yuni Mbak, apa adik alah udah ini kan Mbak Yu kok karena dia adik orang dua kok apa ya? Ngono iki. Ora paham. Ning cedak bakal bakso ngono kuwi. Kan saiki ra usah dihubungi ora kan saiki Iya karo karo sih ini. Apa ya? kenapa oma kita kan banget loh aku loh tambah gemes Tambah canggih. ini mau kerja ya aku tak nyuruh sih ya jadi aku pamit balik sih ya udah sesek tenang banget ya tidak tahan bareng aku pamit ya. Ayo, Mbak.